Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pas banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye. Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi temenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu ning cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban kowe ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu dedeng Semar nesu Semar ngono ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Mambang Panepasulan Opamaneka Lintang Tulya Kusumayana Sumawur
Samarikaten prayitna semuriris samuriris eko balik blegegek sadulita ndara enten apa Gus janur gunung kadingaren sampeyan rawuh dan sabene mung ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang ngraka ing Pringgondani Semar sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya mbedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbe pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar ke Prabone Ngastina Kang Raka ya pancen mengkono Siwa ning ya ora mokal dasare Kang Raka menika putra Pambayun putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun mula pun boten nama mokal nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger tegesipun ampun bebutek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina disuwun kanthi ingkang sak sae-sae kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama tembunge alus sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk kula sing ora cocok merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka Den prayatna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Krisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarita nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken ngraka nalindring Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca miwah sanggyur Patpunakawan dadak sakoleng mangke kapis tinggal kapireng kumrosak wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiandeng kaget nalindring Pringgondani wau lang-langeng driya mangungkong Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahi sirahe mangriyen nek ora ngerti mang takon sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur nika gajah ora baen-baen nitik ulese ingkang ngembang duren nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Ndara
gelis. Ayo Ren. Om Meranus mupang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dungane engkung lir wuwu sing pine panca Om Bapa taking
ayam ono Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten menapa dene ketikalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina nuwun sewu Yayi jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling Bala Dewa Narapati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka Yayi pinantu ing Suka Basuki Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kresna ndak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta Yayi wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negari Ngastina sampun bedah Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka Mandura kepelajar Bapa Prembandana ugi kepelajar sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yayi Werkudara sabar Baladewa kakangku aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina
Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajoki pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pandawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumuring jagung. Nganti dadi dukane Yayi Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yayi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi. Pun Kakang mireng yen to Siadi lan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki ming gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersaning gajah Kyai Antisura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura bedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti nyoba marang katrimaning urip
Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo yayi pun Kakang ora apa-apa gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung gumarupa ana angin gedhe lambahing Yayanti Sura ingkang nggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagat kadra kasangsang yaning para putra Laruta saking Buddha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu yang kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabuning Astina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandhe wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas Senopatine loro kula nggo abrak apa Senopati kok kaya genter kaya ngono nggih pun sinten Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja yo Dimas aku manut yo Dimas aku manut kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mengasah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pas banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye. Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu.
Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok barengi ratu nek metu jedeng Semar nesu Semar kene. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sangarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Mas Senopati orang Malang Kerik ini ngarepe ratu. Yo, Bagong, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan Temenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Galukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina? Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara Kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sak urawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, ya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok gugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setija, Gatotkaca piye? Ngertiya iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Anake ra lunga. Gena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sapluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Iyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Lomeng mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik.
Anggemu iki sapa padamu wae. Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Heeh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe to. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Nggih, Pakde. Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepiku Majen kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki talen karo wong tuwa rasa kepengake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lho wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi karo bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget Kong. Getak ndara warku daron. Doleno. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kekalipun sami aben ajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Pak. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke Bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya.
Baleke dhewe kok aja titip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira-pira iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosek to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi. Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, yo males yo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki Kokoprak anu Siwa Mandura. Ngapusi ya.
Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae ketap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah kakuan iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu. Kok dijak guyon? Rumasane aku ki Nalendra nggih, dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino mandura? Yo, ge wis yo. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat paisane ku Bathara. Nek ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku golek Durna, aku golek baleni ya. Kae lara rampung selak padang malah. Mbah, Apa nggih? aku arep balekke pusaka. Oh iya tak terima. Nyo, Oh iya. pun jadi tombo. Gek ditampa iki. Letra. Ora edan kowe. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Letra ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Nyo. Lo pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Wa Mandura. Ka kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? iya nenggala. Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndek nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena. Wo, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe?
rasa madangi jagat mungo-mungo sapucak ing bukir gunung-gunung pun paripurna ya Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya ya Semar nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput kedunungan salah kedunungan lali ya Semar Sura Sudra Janing kang ratsuh berastut kaping kula Darmastuti rahang sami makarya rahayung samya pinanggih ndara